Direk, entah. Ada sing beda gak kamu? Jam tanganku itu. Gak lah. Coba aja sing lihat deh. HP anyar ya. Ayo ayo lah. Mereka buku. iPhone 16 Pro Max. Nih mantep ibu gak foto-foto. Iya iya iya, pasti. Assalamualaikum. Ibu Nenjing bocah-bocah. Ibu absen bisa ya. Ibu. Kamu Zahra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sering ya Bu, Aida because my dad is antara adik I. Pucuk ibu, pucuk i. Oh saya sih rekai. Apa nanti lah? Ya ayo, ya ayo, ayo. Hari Josu Ispire, Bu. Terus. Mari. Aku sih sana. Apa Bil? Apa itu nggak ada ya? Loh, sing ini Bil. Kamu mau tekan ini? Mau tak tas tuh, sumpah nggak ada. Hah? Kenapa rek? Tapi ini bilang salah, lucu coy. Rek mana? Rek ketemu. Wah sih, kita gue dulu tau loh. Kelangan apa, Rek? Ayo, apa ayo? Kehilangan HP rek, kan iku nang tok. Ini gue mau nggak kono. Kayak aneh. Kak Elo setan. Sing kena min kok HP ini bila apa gak? Enggak lah, temenan. Aku mau bilang ambil setan dulu. Mau di kelas sama Rara. Ya berarti Rara sing jopo. Apa sih orang main HP tok ae dadi ku lho iso nang nang 10. Yo, jelas awakmu, Ra. Emang ada bukti? Enggak kan? Jadi gak usah nuduh. Rek, mending nyeluk berdian. Anak apa sih? Coba nang ibu. Ibu incar bu. Nah, pas ketepaan ibu lagi tengah tinggal aja. Nah, itu sih dituduh bola, padahal bukan bola aja. Nah, Kemudian lo, enggak Bu. Ya wes saiki kabeh tasnya di dalanan ndukur meja. iki apa pun tak isi make up kabeh ini buku iki. Kamu punya sekolah tak gak? Boy kamu gak nak sekolah, ini nak nak kelas. Apa sih kelas nanggung? Orang namanya Pak Yusuf tahu. Boneka wonten CCTV nya kok mboten dicek. CCTV-nya mati, aktif nang ujian to. Kak, BBM elit CCTV sulit. Iya Bu, engko diomeli ayam. Engko ibu saya nyeluk bapakmu ben ibu sing ngomong. Saiki lu nggo nanggoni dhewe-dhewe lanjut pelajaran. Paling arek iku deh. Ora arek sing aku. Mobil ketemu baik-baik, dia ngomong mobil. Terus satu persen, ayo saya kena wae. Lalu aku malah apa enggak? Ya nggak apa, izin orang ngomong kalau bisa, itu oleh nyusul. Ya, kan pesan. Nyusul ya, mulai. Mulai. Assalamualaikum. Lebu aja sudah sungkan ayo. Ulang banyak.
siang bocah-bocah. Waalaikumsalam. Dina iki bocah-bocah wis padha lengkap ta? Nggih, Bu, sampun. Alah, ya wis saiki buka ae bukune. Buku MTK halaman 49. Assalamualaikum. Sorry ya Bu, tak soalnya dariku mau ngisi ngontor CV-ke sing baru. Walah, ya wis gak apa-apa lungguh ae terus buka bukuin. Drop like a man. Yeah, give me the beat. Give me the beat. Give me the motherfucking guap. I got the Glock. Caught the game motherfucking dead. I'm in the body with walk. It's the walk. I got the motherfucking head. Wis paham kabeh, coba saiki buka UK siji, dikerjake. Lek ana sing ditakokno, takono nang ibu. Kan yo ojo make up-an tok nak, buka buku ya terus kerjakno koyo arek-arek iku lho. Iya Bu, berani ya. Dengan lura, betul yuk. Ya, email aku tuku gorengan karo es. Nah, aku mbak melu, aku belum paham. Ya wes, oke. Bu, izin tumbas jajan ibu. Ya wes aku ndang tuku jajan sih, lek mari ndang balik ya nang kini. Bu, GoFood ae po, gorengan lo minyak kabeh. Ini GoFood. Pizza iso, Starbucks iso. Saya bu, wes gak usah melok kon. Nak kene ae, aku tak tuku gorengan karo arek. Saya rek kalau. Biasa aku ero di mau sumpah matematika tok. Dasar. Iki sing gak paham sing endi lho. Sing iki Bu, niki lan iki. Oh, lek selawe iki tekan 5 pangkat loro hasilnya selawe. Terus lek 20 iki tekan 4 kali 5 hasilnya 20. Coba iki jumlahan kabeh dadi piro hasilnya. Oke. Iki bisa ngerjain dhewe kan. Ibu apene nang ngene ceting dulu ya. Oke. Coba dari mana orang tuh mulai. Gorengannya mau kurang bayar ya? Tolong coba natasku tak bayar. Ira mau gorengan? Selawe. Duh, dia kok bersih karena? Segenap boleh dice. Iya, kalau loh. Boleh Aku dice. gopi 200 lebih loh. Boleh dice. Coy. Gak ono, dapat apa ya? Gak ono. 200, ya Allah. Gak ono loh. Kok iso? Gak ono apa-apa. Sing genara. Gak ketinggalan tanah omah. Enggak loh mas, dikasih dariku. Toko susu bensin mau. Ya Allah, ini loh. 200 lebih rek. Masa ya iku. Boleh isek temenan dan ketemu. Masa Kak Om? Gak ono emang, di dompet tuh kosong. Ini HP-ku, saya duit. Iki berarti pencurian nang gini. Duh ya, nama aku nang CCTV sih ya tak delokno. Nanti chat, benang ketemu malam yang usaha selama itu.
Kok iso? Harus sih kayak. Oh, jadi kon sama iki sing njogo HP ku. Apa kan juga duitku? Bukaya apa Jawaban. Tak kok iki ndelok kene. Wis ana jelas CCTV, HP, duit mbok JP. Nanti saiki duitku. Apa kan menang? Mali gak ngarang aku. Berarti duit kas sama iki kon sing njogo. Budene ndirif kok duwe are-are. Iku dudu pekmu lho. Terus lo salah itu. Sepurane yo ibu lagi mules jadi suwi. Ana apa iki kok raine tegang kabeh. Ana apa iki kok tegang kabeh raine? Coba omongan ibu apa? Jadi buniku mau artoi Rara ical bar kuwi ketemen tekan CCTV ne kula sariosi Rifka mundut arto panipun. Kok temenan ta lek kon iku njaga duwe rani. Ngapunten nggih, Bu. Terus duwe kas ambek HP-ne Nabila iku kon sisan tas sendiri. Nggih. Duwe rani saiki mbok deleng ndi? Saiki nang rani. Ngapunten yo Ran, iki duwe tak balekno aku sewa. Iya kok berkali-kali. Selama itu loh sing dituduh ambek arek aku menengahi. Nyata kon, aku gak nyongkol awak mending ngono. Sampai dituduh kan kalau ngejak aku kuwi kayak apa maksudmu? Duduk masalah duit aku gampang goleki. Sing dituduh itu lho. Terus saiki nanti HP itu. Kurangnya bil, HP-nya wis tak kadekno. Terus duit kas niku wis tak gawe arisan. Terus ya apa lek koyo ngene iki wis ana? Ya wis ngene ae, meneh kon karo wong tuamu ngadep ibu ambek kepala sekolah ndek sekolah. Ojo sampai bolos. Nek bolos kon tak parani nang omahmu dhewe.